Arane bocah nggih kados niku, Bu. Kepingin mimik nangis, pengin caca nangis, kadang-kadang nakal rewel, pengin buku nangis. Sing penting nek ana bocah rewel, tanggane ora usah melu campur. Anak-anake anak bibite kok. Lha yo anak tanggane nangis, tanggane melu ngucap, "Ih, bocah rewel tanggane." Akhirnya mamanya bingung, gak ngeneng-ngenengi anak, akhirnya anak terdijiwi terditingkem, menang. Kepepan menang, terdijiwi, itu kan menang. Iya, anak-anak kita sing pada diajak ngaji. Hari ini hari Ahad, hari libur, kudune pesiran, kok diajak lari pengajian. Mudah-mudahan lebih bocah sing soleh-soleha. Sing lagi mondok nang pesantren, mudah-mudahan ngimuni manfaat. Kerasa nang pondok, cita-citane diijabah, diparingi penguripan sing apik kalau rumah. Shallu ala Nabi Muhammad. Wong nyepelekna wong tua niku dimulai dari sifat sombong. Padahal jenenge wong tua, maaf ya, ora kabeh wong tua ki bener. Kadang-kadang ya ana wong tua salah. Ngapunten. Tapi bareng kita wis tua sakniki, bareng wis berkeluarga duwe anak, kita wong tua lebih mikir, oh iya ya, jebule wong tuane nyong biyen bisane rewel. Ternyata kanan zamani kayak nyong ki saiki. Bener kadang-kadang wong tua dididik, dirawat angel. Ana mertua ya bawel. Rumati wong tua ana sing rewel, nggih Bu nggih. Sing sabar. Karena ternyata wong tua bareng wis gede tua, wis sepuh, orang ngarep-arep dunyane anak. Orang ngarep-arep derajat pangkate anak. Wong tua niku bareng wis tua, hanya weruh anake guyub rukun tok dirasani bangga. Nggih mboten? Perlu anak-anak pada rumah tangganan guyub rukun, bisa ngrumat putu-putu, rasane wong tua wis seneng. Lewi-lewi kok lebaran bocah pitu kumpul kabeh. Anak barep awe 2.500.000. Kemak ngana 2.500.000 nggo tuku kinang. Ngertos kinang mboten? Sing nggo susur kae. Cara kene apa? Kenapa mak 2.500.000 nggo tuku kinang. Mamane diparingi 2.500.000 nangis. Ya Allah, ya Rahman. Rasane seneng banget gaya-gaya. Kepulih anake nyong bareng wis gede tua pada pengertian kabeh ya Allah. 2.500.000 kan go tuku kinang. Endo-endo energi lambe ya Allah. Kuliah rong truk setengah kinang 2.500.000. Matur nuwun ya anak kula anak barep. Muga-muga dia sampean boleh main duit. Bisa gawe berkah orang anak turunku kabeh Allahumma. Allahumma. Kayak gue anak wong gamet diamini. Gue anak barep awe 2.500.000 magene anake pitu. Awe 2 jutaan kabeh. Jadi sabun lebaran uli 14.500.000. Alhamdulillah. Nyakel duit 14.500.000 Mbah Putri nangis nang pojokan. Takoni karo Mbah Kakung. Piye bocah kumpul ya nangis, bocah ra balik omah ya nangis. Kejajan nyekel duit nangis nang apa? Ini kita kananya mumpung bocah pada kumpul kabeh mamane. Mbak Putri jawab, ya ora nang apa lah bapane. Kita nangis ke gara-gara ki bocah pitu gawe 14.500.000. Nyone langsa ya Allah. Nyomong mikir kenapa mien gone gawe mung pitu. Jajal nek gawene 15. Saben baca kan 35 juta dadine. Apa ya yuyu saiki gawe maning yo payu.